penak. Nak cilik-cilik kan dipangan miyayeni, dicokot cetel iso. Oh ngono ya, Nek. Heeh. Tapi sing tak acungi jempol siji. Apa? Jombang panganan sing enak iki mau enek. Apa? Dadi terong dicampur karo apa kuwi jenenge tetelan. Heeh. Basang tak pangan iki pikirku lak ya tak juwi kok iki mesti daging tok. Iya. Lah kok pas aku terong tok to, Le. Dagingnya dibadok batang-batang kae. Lah awakmu tekamu mburi kok. Lah piye kok kancane teko keri kok. Lah Lah aku mau sene Surabaya Lah salahmu dhewe teko keri kudune njipuk dhisik Iki utawa telepon hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-80. Yang ke-80 kemerdekaan. 8 karo 0. Kuwi angkane wujude piye, Pak? 8 iki angka sing ora nek putuse. Maksude? Angka sing ora nek pedote. Muga-muga masyarakat yang hadir pada malam hari ini kita doakan sehat walafiat. Amin Allahumma.